ora sing urung roh, ku nek sing roh malah nglembreh. Lila. Udah siap? Monggo. Monggo, yuk ada Lilo. Spesial dulur lanang sehat selalu berkah barokah anak ndi, Kak Bocah? Lilo. Sen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis ganti telung ketiga kowe ora nate kira merko saiki wis teko kowe malah gandeng wong lanang liya Ayo masih gede ora RHS Production. Kang suci rambut Joko melambok
karo sampean. Aku tak salin, Mak. Maksi. Mari aku ngerakulino mudune, Mak. Ayo mriki, Mak. Maksi. Sudah bisa berdiri sendiri. Cewekku ndek mben mulai ya Allah, Mak. Apa wong aku malah disatru saiki. Lawe sambel. Mboten napa-napa malah seneng ya. Sehat-sehat mak nggih. Rene wae. Orene ora juwata sedhewe. Ngono wong dolan rene adek ora diampirno. Ji. Mbok Bagi seneng meneh aku tumindak museum. Iya ya, Mak. Padahal aku nek lek ora lawas sampe ning lawas begidal ya. Sehat-sehat pokoke nggih. Wis sehat selalu. Jenengan nggih sehat nggih. Amin amin. Saiki gelange malah akeh malah gede. Dodol anu saiki mbakul-mbako ta ora, Mak? Aja dol mbakum karek sithik kok mbok dol. Iya bos dek nganane telung glundung Wis ora payu aku ndek ngira mbakone rupane putih-putih. Iku sing sitok kowe gak ro sing sitok wapek kowe ra Iki kok dulurku lanang kok sembian aturana sik kasunyatan monggo. Kasunyatan. Engko iki ana anu Mas Sigit barang pengen nganu. Apa anu Sigit sik anu. Ini, Ben nyanyi sak lagu. Monggo. Ini Git. Kusuma Wijaya. Wah. Sing kasunyatan apa sing Kusuma Wijaya? Kok sing pungkasan kasunyatan. Ana manuhara nyantet diatur. Iki ya alah ya. Gayane kok nganggo ireng-ireng. Nganggo abang-abang barang. Ya iya. Kusumaning ratri. Aku ada permintaan. Ana dulurku sembian ada 2 lagu. Anu kasunyatane ape dinyanyekno AA sing Kusuma Wijaya apa mau? Apa Kusuma Sigit Wijaya. kasunyatan iso? Kusuma Wijaya. Ya wis, Ya. Kusuma Ya. Wijaya. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nah, matur sik. Nek vokal lanang sak pira, Mas? Cewek Ya nek Sigit cewek. kono matur. Bapak-bapak, ibu-ibu menawi ngersakaken obat watuk, wegelinu, encok rematik. Sakmono ya. Aga. Ya sesuk sakmono ya. Yuk. Kusuma Wijaya. RHS Production. Dalem, Mak. Nggih, Mak. Nggih, bar iki nyanyi meneh, Mak. Iki Mas Sigit ben nyanyi sik. Tengah, kene bos di syuting. Mbak iki. Sikat. Luwing bekalan semi puspita ing taman sari manglung manungsong wengi kelawan munone dadari ngambarem sasmita sang mumbang wewayang dirangsang
Kasumo Wijoyo bersama Dek Sigit. Jadi kepanjangannya Sigit siapa tuh? Sigit Sun. Sigit Sun. Sikit sun yo Sikit kadang sun. betalak ABC, kadang yo susu Indomil. Nah, nggih. Iki lolos iki. Iki tane sing ngampok nolo gimbal gak. Ngono yo gimbal. Ono yo gimbal. Oke. Kasunyatan monggo. Tambah. Manuhara, Dek Manuhara. Ada kasunyatan. Coba aku minta ral Mas. Ral. Wes Bali Mbak Manuara. Biar beda sama yang lain. Jajal naik sana ada. Rogo kang kajirat tresno kekandrung parasmu Somben pelajari ya bagus ya. Vibranya harus dapat ya, oke? Kasunyatan. Siap. Dan skillnya harus dikembangkan ya. Monggo. Monggo Manuhara. Mana Dek Manuhara? Sini loh. Ini mic-nya. Yang dijauh. Amet mic-nya pundi? Sika. RS Production. WML Budi Bata. Kantong Channel. Ora iso Manuhara jahil single lah. WM Audio. Gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatan nang tresno kowe sumandeng wong liya. Bukan no lirik. Seset ning jero dodo pancen Rarake arep kepiye maneh aku gabung bungkusnya terasa. apa panjenenganku muga kowe enggak gantimu ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing bebasane kembang bakar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni keplaleno kowe nyandeng wong liya rasa ora bisa dipaksa beteneng ati aku duweni angel rasa tresno kang sanyata ya mung siji kanggo sira
Alhamdulillah. Aku iki wis kudu sinau meneh iki arep. Ora sinau Gak kacau. apa-apa. Ya wis ayo kita lanjutkan matur kembali. suwun nuwun Pak. Monggo. Berkah barokah mangke dalu. Amin, amin, amin. Wiwiti meneh maine sore. Nggih. Yuk monggo. Ilang sifat ngembari aku sing timbul kowe sapa kowe Joko Umbaran? Apa karepmu? Ya kene aku nganti ngembari marang kaujudan. Mergo aku dina iki dadi mitra saya ana ing kraton Majapahit kang supaya ngrangket kowe tak suwanke. Arep ngrangket aku sio. Lho yen bisa. Halo, again. Gini mas, beres mas. Weger mas. Ayo rane wong gas. Siapa ganti? Ini ono budah bersih awake. Yo. Mati cah urip iki. Gae. Wah, si ono keteke. Ijine legen kari sak bumbung ae ora payu-payu ki mau. Ini Gus. Mangap Gus. Alah ngosrong gawae ini panas kok Gus. Antara. Aku dhewe nolak. Kowe iki sapa ngono? Mriki. Aduh. Lorone ora kepinuk. Jeneng loro niku nggih ora penak. Sampeyan ki bocah endi jenenge sapa? Anake sapa? Aku iki Joko Umbaran. Omahku Gambir Seketi. Sampeyan kok tatu kabeh iki mau nyolong motor konangan di masa wong. Kok malah nyolong motor. Nyolong Kowe kayu. iki sapa? Dayun, Bapak Tulkiem. Dayun bapake Tulkiem. Aku iki ya ora nyolong kayu. Nanging aku mentas wae tanding karo Kebo Martuwet. Anjing karo Kebo Martuwet. Walah, sampeyan iki kok kendel-kendele. Kebo Martuwet niku mbakno niku apa awak menungso. Gas kebo. Wah, niku digayane. Sampeyan iki isih duwe wong tuwa ta mboten? Aku isih duwe wong tuwa yon. Nanging wong tuaku kari siji. Lanang ta wadon? Wadon yo. Jenenge Piyung Jinggowati jenenge. sapa? Piyung Jinggowati. Sampeyan ku aja sembrono lho. Wonten ing jagating bumi grati niku tiyang estri ingkang nami Jinggowati niku yen garwane Kanjenge Bupati Grati Bandar Subali. Kowe kok ngerti? Omah kula nggih pojok desa Grati mriki kok. Dayon bapake Tulkiem. Ribut. Jinggowati pancen ibukunya. Saestu Heeh. sampeyan kok wani-wani ning ngadepi Kebo Martuwet niku arah-arahe pripun? Iya kene aku nganti wani tanding karo Kebo Martuwet. Mergo aku sago mupu sayembara ana ing kraton Majapahit. Ngleboni sayembara wonten ing kraton Majapahit. Ngaten nggih, Gus. Kula tulungi
Supados mangke sampeyan niku saged menang kalih Kebu Martuwet. Kira-kira sampeyan isih wani ngadepi Kebu Martuwet Dayun bapak entuk kiem. nggih. Kanggo bondo kekuatan apa yo? Aku iki wis rojah rajayun. Mengke kula sing nyukani cara dimen sampeyan niku saged menang. Yen pancen kowe duweni cara, njur carane piye yo? Mengke sampeyan tantang melih jak gelut. Mengke kok pami gelut sampeyan niku ditingkes. Sampeyan sambat-sambat kalih biyung sampeyan. Biyung Jinggawati aku pamit mati biyung. Biyung Jinggawati aku pamit mati. Ngono. Kebu Martuwet niku anggere krungu jeneng Jinggawati. Ajeng ngamuk, ajeng nesu pundi mesti lilih atine. Sampeyan yen ditakoni nggih sampeyan ngaku. Yen sampeyan niku anake Jinggawati. Lho, mergo Kebu Martuwet riyen niku kedanan kalih ibu sampeyan Jinggawati. Momo kok sampeyan diaku anak nggih sampeyan anut sampeyan turun. Sampeyan dijak tepundi nggih sampeyan turun ning syarate siji. Syarate apa yo? Sampeyan kudu njaluk gendong. Lho. Ayen pun digendong, tangan sampeyan kalih niku sampeyan gondelan sungu. Mengke sak rasa-rasa tenaga sampeyan, sak kuat-kuat tenaga sampeyan. Sungu sampeyan sepal. Pun niku mesti apes jayane, lupute saged mati. Yen ngono kowe sumingkir yon. Nggih, kula Tak tak tantane Kebu Martuwet. Kebu Martuwet. Ayo metu njaba. Iki Jaka Umbaran tanding. serep nyawamu kowe Umbaran. Mula saka kuwi yen kowe wis ngerti kadidayanku, Iya. luwih becik kowe manut. Yen aku mau arep ngopo kowe? Bakal tak peksa dina iki. Bongkor asli Otot ini sampe. Piung. Piung Jinggawati. Aku pamit matek yo. Umbaran ana sambung rapete apa karo Jinggawati kowe ya? Piung Jinggawati. Iku mono ibuku. Yen ngono kowe anakku. Umbaran, Kebu Martuwet. kok kowe ora ngomong kawit mau yen anake Jinggawati kan? Yen aku kondo wiwit mau. Ketoprak bare jantung. Saiki ibumu nyandi Umbaran. Ibuku ana ing Gambir seket. Upama aku kepengin ketemu ibumu bisa apa ora? Kebu Martuwet. Yen pancen kowe pengen ketemu, bakal tak larapke. Nanging aku duweni penjaluk. Apa penjalukmu Umbaran? Jalukku mung siji. Mung jaluk gendong kowe. Kowe bakal tak gendong kemana-mana, munggah ning tengah. Dayun bapak itu kian. Kula Gus, Jebul apa kang dadi kandamu? Kabeh mau bener. pripun? Larang aku njaluk gendong. Sungune tak sempal yo. Nggih. Saiki wis tumekaning pati Kebu Kebu Martuwet. Martuwet kon mati. Heeh. Saniki pundi batangi? Ning kono yo. Nggih. Lho Gus. Wis Umbaran.
kok enten pusaka kalih gemblecak wonten menika caket kalih sumune Kebo Marco. Pusaka loro iki yen dumatine saka sumune Kebo Marco. Siji wujud gada, kang siji wujud pedang yen. Lajeng niku namine gada niku napa? Iki jenenge gada wesi kuning yen. Gada wesi kuning. Sing siji wujud pedang. Nggih. Jenenge pedang Kunto Sukayana. Niki yun dayun. Jeng lek nampa ganjaran pun lali kalih kula lho nggih. Dayun bapake Tulkiem. Nggih. Yen mengkone aku mulya, yen mengkone aku entuk ganjaran, aku ora bakal lali karo kowe. Saestu niku, Gus. Lho, ngene Kakang Maudur kaneman ingkang niku buri sayembaranipun Sinuwun Prabu nggih menika ingkang nami Joko Umbaran. iki sing jeneng Joko Umbaran. Menika leres. Bener Gus, kowe Joko Umbaran. Kula pun Joko Umbaran Sinuwun. Kok nganti roja rajeh pasuryanmu? Merga kula niku tanding kalih Kebo Martuwet. Kula kantuk kamenangan Kebo Martuwet mekaning pati. Niki seksinipun. Nggih, kula seksine ndara. Jenengmu sapa? Kula Dayun bapake Tulkiem. Dadi seksine yen Umbaran sing bisa mupu Giripati Bayi. Nggih. Ya. Ndak jumbuhake marang sabda kowe ngarep sapa ora mawas ing bisa ngendarat Kebo Martuwet bakal ndak paringi ganjaran. Sarene sira Joko Umbaran keng bisa merjaya Kebo Martuwet, sira bakal nampa ganjaran. Kumplangi Kadipaten Granti, sira jumenenga Hadipati. Ana ing Granti nanging aja nganggo jeneng Joko Umbaran. Nganggo jeneng Wuru Bisma ya minak jinggo. Kadipaten Granti saben-saben ana hadipatin mesti mirong kampuh jinggo. Mbalela saka perintahan Majapahit. Kanthi kuwi Kadipaten Granti bakal tak gesengetan dadi Kadipaten Blambangan. Matur sembah nuwun. Lho, sira Umbaran, sira kemenang lungguh ana ing Kadipaten Blambangan kanthi jejuluk Hadipati Wuru Bisma ya minak jinggo. Saiki ora usah bali nyang desamu. Ayo bareng-bareng kondurane Majapahit ngiras pantes kebul bojo Wiwaha. Monggo. Mara tanpa